nyuwun like karo subscribe ya dulur. Tak dongakne sing subscribe akeh rezekine. Matur suwun. Wah. Bro. Iwak bro iki bro ning Jawa ora enek ngene iki. Oh, ning golek ning dam ya arepe. Kowe masang tempiran ning dam oleh apa? Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dina iki arepe ngendangi bubu utawa tempirae. Utawa nggih jebak iwak wi lho. Wis 2 hari yang lalu tak pasang tapi lali ora tak video. Winginane tak pasangi tempirae utawa bubu wi mau enek 5 gen. Iki mek garek ngendangi, sedungakno enek. Tak dudoh engko. Ayo melu aku terus. Sing jenenge tempirae supaya iwake ben mlebu. Tapi gak iso metu ngalih. Jerone dibesangi mbek nggih panganane dheke. Apa gawe sawit sing wae sawit kuwi kenek utawa minyak utawa apa supaya dheke gelem teko kabeh ngono lho. Iki caraku karo cacah lek pendak mendino tinggi lawuh setiap hari. Tinggi mangan mendino ya ngene iki. Disambi kerja, disambi golek iwak. Garek ngendangi tok tapi. Oh, ternyata masih 2, guys. 2, Mak, isinya, Mak. Bu, ketik. Apa? Wah, mantep iki, Bro. Iwake, Bro. Biawan, Bro. Bosone campur raurus. Pegang pisau. Oh, ceblok sih tak, ceblok. Iwak ndi? Wah, iki mantep iwake. Ternyata Cik Zong, Cik oleh loro iki sing pertama. Ini iso. Iya, gak apa-apa. Mantep, Bro, biawannya. Loro. Mek loro, Bro. Iki didemong 9 apa iso iya. Pembukaan yang sangat buruk sekali. Mek oleh loro, muga-muga sing kedua engko gak gagal. Sawit entek umpane. Kondan. Rong naik catakan ini. Ya, kok itu kan. Yo, kon tak rekam. Enggak lah akeh. Iku malah tukang itu ngawasi lho iki. Heeh. Ngawasi. Dose iku. Kan nang pingan iki. Wingko bek ban dan iwake. Golekne banyu sik ben iwak ben sambekan. Mbah, muga-muga enggak dicikok wong. Loh, ucal. Lepok Dan. Iki tempira sing kedua iki. Muga-muga oke. Bismillahirrahmanirrahim. Mosok mek oleh loro, nggih wong sak oke kono. Pewasarana mbek nggo klotong weh tapi cetek kali ini. Alhamdulillah, jos oleh lumayan sing kedua. Rong dino, Bro, tibake, Bro. Oleh sakmono, Bro. Dancuk, wae. Kayak blombang e. Iya deh. Langsung dibeteti. Tak apa-apa. Bang jedablas ya, Kong. Ora imot langsung engko ae. Jeda men lak kedahaban. Dipedhoti ya, gampang kok. Tapi renek. Wah, mantep. Iki sing ketiga, alhamdulillah. Wakeh ya ancoco. Beh, 2 hari iki. Muga-muga engko bek embere. Duh, ora serap perlu mancing Ian. Apa itu?
Wah. Wah. Wah, Biawane kalah kan. langsung mati ku. Sini ku biar Langsung mati ku. Langsung dibedeti ya. ini panas ya. Denger lagi. Begini ya. Acil nek anu kambil deh. Bar oleh iwake bar dicikuk dicemplungne neh. Engko 2 hari kemudian diendangi neh. Ya sik panggah ngono neh, oleh iwak neh. Alhamdulillah dino sik oleh ngilawuh mengurangi pengeluaran makan. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. Iki sing keempat. Muga-muga ya enek isine, enggak zong. Dungakno ayo bismillahirrahmanirrahim. Lho nek ra apa. Diangkat niku. Mas kira-kira kok lho. Iya. Wah. Bro, iwak bro iki bro ning Jawa ra enek ngene iki. Oh, ning golek ning dam ya arepe. Kowe masang tempiran ning dam oleh apa? Oh. Lele kuning. Iki lele Kalimantan iki. Cepake ngono wis mara dhewe ya golek lawuh. Kono ya sakmono kaya. Tak akan. Saember ya. Kalbune ning ndi iki, Mas? Enggak iso ya awakmu gawe. Ora Ini iso. lah. Ya kula nuwun, lawangnya dibuka. Assalamualaikum. Tak pintar. Oh, bah, iki iwak kabeh iki. Iki iwak kabeh iki. Videone pedhot-pedhot iki. Enggak dadi sitok. Heeh. Tempoh. Lek pengen iki ketoke gantek iki seminggu. Oke ram kakean koyoke malian. Alhamdulillah melebihi target iki sing kelima terakhir. Golek. Lek wong wedok sing bojone kerja ning Kalimantan, ya golek lawuh penak jo. Gletakne iwak teko dhewe. Iki mbuh enek isine mbuh ora iki. Enek pasti. Ngono. Podo ae. Bismillah, Bro. Bismillah, Bro. Oh, Wah, iki akeh iki yo an sekilo. tapi gede. Gede-gede yo. Beteti. Pak Dik dimasakne iwake teko. Jan sak timbol. Iki iwak lho iki. Ora nyolong iki. Nganu ini lah, Bro. Emang kene nek lapar ya, Mas. Mancing namanya, Pak. Ora sida mancing pancinge gletakne gowak. Dah, poh. Mancing kok. Nah, Pah. kan gua nah, Oh, gua, nah. aja. Siapa tak bete? Iki lho. Dah, dari talian dredeg kok we. Nih, Pokoknya dawa-dawa. Pah le nyop. Yo wis ngene iki mau cah, aktivitasku lek ning jero alas ning sawitan mbek cah-cah saben hari uripku. Lek enek klerune aku ngomong yo njaluk seprone sing akeh, aku mek berbagi wawasan, muga anak rantau kabeh padha asile. Padha donga dinunga. Billahi taufik wal hidayah, waridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.